So, gandeng wekdal sampun jam 11, monggo kita wiwiti. Mulai ya, jam 10. Bapak Haji Zainuri SPD MPD ingkang kinabekten, Bapak Ibu Kepala Sekolah, soho Bapak Ibu Guru dahat kinurmatan, sugeng enjing, sugeng pinanggih malih ing kegiatan KKG Dabin 3 Gugus Jiwanala. Wondene rantaman adicara KKG ing dinten menika inggih menika kapisan pambuka. Kaping kalih atur pambagya harja saking Kepala SD Kanisius Pati setunggal. Kaping 3 bedah kurikulum basa Jawi ingkang badhe kasariran dening Bapak F.X. Subani. Kaping sekawan ambal wacana lan kaping gangsal panutup. Minangka pambuka rantamaning adicara, sumangga kita ngaturaken puja puji saha panuwunan wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi supados lelampahan adicara saged gangsar lancar. Boten amanggih rubeda setunggal menapa. Saged tinebihna saking tulak sarik saha godha rencana. Sumangga kula dherekaken ndedonga miturut kapitadosan ingkang rinasuk. Ndedonga kawiwitan. Ndedonga cekap. Saderengipun tumapak wonten ing adicara ingkang kaping kalih keparenga kula anepangaken jati diri kawula. Kendal kaline wungu. Ajar kenal mumpung ketemu. Wondene biodata kawula. Nami kawula Kristiana Eni Setianingsih. Asring kasebat Ibu Krista. Alamat panggen kawula wonten ing Jalan Tidar Sekawan, nomor 51 Perumahan Puri Baru Permai Pati. Kawula wiwit nyawiji ing pawiyatan SD Kanisius Tunggal wiwit taun 2000 gangsal kajibah gula wentrah lare kelas tunggal. Moto gesang kawula inggih menika narima ing Bandung. Wondene biodata narasumber ing injing menika asma jangkepipun Bapak F.X. Franciscus Saverius Subani. Nggih. Asma jangkepipun Bapak F.X. Subani. Langkung asring katimbalan Bapak BANI, Bapak Bani. Manggen wonten Jalan Bima nomor 51 Perumahan Kuto Harjo. Makempal ing pawiyatan SD Kanisius Tunggal sampun dangu Bapak Ibu. Rikala taun 1988 nggih dumugi sakmenika. Sakmangke Bapak Subani gula wentrah lare-lare kelas 6. Ngendikanipun moto gesangipun urip iku urup. Bapak Ibu nyopir motor nganggo tangan kiwa. Hati-hati dalane lunyu. Sanajan wis setengah tua, nanging aku nggih, leres. Tetep ayu. Nggih, leres. Monggo lanjut. Montor brondol
momot klopo. Kelapane tiba kena sikilku. Yen jenengan nyuwun pirsa aku kanggo sapa? Ora liya mung kanggo murid-muridku. Ngendikanipun Pak Rahadi lho menika nggih. Nah, sakmenika kawula lanjut. Joko sembung taline kenceng. Nadyan Krista ora nyambung tapi karepe ben gayeng mekaten Bapak Ibu. Sakmenika tetepangan sampun kawula badhe lanjutaken adicara saklajengipun nggih. Adicara saklajengipun inggih menika atur pambagyo harjo. Dumateng Ibu RR Diah Rika Nurani Puspitasari ST wekdal saha panggenan kawula aturaken sawetahipun. Sumangga. Sugeng enjang sedaya. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan kasarasan. Ingkang kinurmatan Bapak Jaimuri SPD MWD minangka Bapak Pengawas Dabing 3 wonten tlatah Bibus Diwonoro. Bapak Ibu Kepala Sekolah Dabing 3 lan Bapak Ibu Guru Dabing 3. Langkung rumiyin sumangga kita muji syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa awet paringipun kasarasan, kawilujengan lan karaharjan. Saknajan sakmenika kita sedaya dereng saged pepanggihan kanthi tatap muka, nanging kita saged pepanggihan kanthi sarana sumile. Kados kita sedaya mangertosi menawi saderengipun kita sampun nampi materi babagan AKM, silabus lan RPP. Sakmenika sumangga kita sesarengan nyinaoni materi kurikulum basa Jawi ingkang dados naira sumber inggih menika Bapak FX Subani SPD. Bapak FX Subani SPD sakmenika ngasta wonten kelas 6 SD Kanisius Pati. Pangajeng-ajeng kawula, mugi-mugi acara menika saged kalampahan kanthi lancar. Kawula suwun Bapak Ibu kersa aktif paring informasi utawi tambahan kawruh basa Jawi. Mugi-mugi babagan kurikulum basa Jawi saged migunani tumrap kita sedaya ing babagan pendidikan utamanipun basa Jawi. Mengatur atur kawula, matur nuwun. Mekaten atur pambagyo harjo saking Ibu Rika. Adicara saklajengipun inggih menika bedah kurikulum basa Jawi. Kalajengaken ing mangke ambal wacana ingkang badhe kasariran dening Bapak FX Subani SPD. Sumangga Bapak Subani. Matur suwun dumateng kadang sepuh kula Bu Krista ingkang sampun maringi wedal dhateng kula. Bapak Ibu kadang guru ingkang kinurmatan, sugeng siang, mugi kita tansah binerkahan ing Gusti. Ing siang menika kula kajibah ngandharaken babagan basa Jawi minangka kurikulum muatan lokal Jawa Tengah. Ing wekdal ingkang mitunggan menika kula badhe ngginakaken basa campuran antawisipun basa Jawi kalian basa Indonesia. Awit babagan basa Jawi jan-janipun kula nggih kirang prana. Monggo ing wekdal menika kula badhe dipun biyantu dening sederek kula, kadang muda kula, Ibu Arista, anggenipun ing samangke ngandharaken menika supados saged rancak
lancar, mboten wonten gangguan. Monggo Bu Haris. Kados ingkang wonten penampakan nggih tampilan wonten ing layar, basa Jawa kurikulum muatan lokal Jawa Tengah. Makaten kenging menapa kita kedah mulangaken nggih. Mengapa kita harus mengajarkan bahasa Jawa di dalam kurikulum sekolah? Tentu tidak sekedar diajarkan atau tidak sekedar mengajar, namun semua itu karena ada dasar hukumnya. Tanpa lelandesan ingkang sakmestinipun, basa Jawi menika mboten saged kita aturaken, kita wucalaken wonten ing pawiyatan. Pramila babagan muatan lokal basa Jawi menika tentu wonten gandeng cenengipun kalian kebijakan pemerintah pusat. Nah, ing bab menika kebijakan menapa ingkang sampun katuraken dening pemerintah pusat kalajengaken dening pemerintah daerah. Sumangga lajeng. Nah, mboten saged uwal saking tujuan pendidikan nasional ya. Tidak bisa lepas dari tujuan pendidikan nasional kita. Dalam Undang-Undang Sisdiknas tahun 2003 pasal 3. Berkembangnya potensi peserta didik agar menjadi manusia yang beriman dan bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa, berakhlak mulia, sehat, berilmu, cakap, kreatif, mandiri, dan menjadi warga negara yang demokratis serta bertanggung jawab. Ini Undang-Undang Sisdiknas pasal 3. Di mana semua itu dicapai melalui sikap spiritual, yaitu beriman dan bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa, sikap sosialnya berakhlak mulia, serta mandiri dan demokratis, serta bertanggung jawab. Dari segi pengetahuan, berilmu, dan segi keterampilannya cakap dan kreatif. Semua itu sedaya kala wau ing pangajap tujuan utamanya adalah memanusiakan manusia. Nah, landasan selanjutnya, monggo Bu Haris. Menapa ingkang dados arah kebijakan pemerintah ya, arah kebijakan pemerintah kita lihat Undang-Undang Nomor 24 tahun 2009 tentang bendera, bahasa dan lambang negara serta lagu kebangsaan. Ini yang tertuang pada pasal 42 ayat 1. Bunyinya seperti apa? Pemerintah daerah wajib mengembangkan, membina dan melindungi bahasa dan sastra daerah agar tetap memenuhi kedudukan dan fungsinya dalam kehidupan bermasyarakat sesuai dengan perkembangan zaman dan agar tetap menjadi bagian dari kekayaan budaya Indonesia. Ini arahnya. Nah, kita lanjut. Tadi disampaikan di dalam undang-undang di atas perlindungan bahasa, sastra, dan aksara Jawa di Jawa Tengah sehubungan dengan kebijakan tadi. Maka untuk itu perlu perlindungan hukum baik secara nasional maupun lokal atau daerah. Tetapi juga harus memperhatikan kondisi saat ini, fenomena yang terjadi. Bahasa Jawa apakah masih menjadi roh dari kita semua yang tinggal di Jawa ini atau mulai luntur, ini fenomena. Tapi juga kita harus memperhatikan kebutuhan masa depan. Bahasa Jawa harus menjadi ekspresi budaya Jawa, budaya kita semua yang tinggal di Jawa, khususnya di Jawa Tengah. Ini berhubungan dengan Perda Nomor 9 tahun 2012
tentang perlindungan bahasa, sastra, dan aksara Jawa yang ditindaklanjuti dengan Pergub nomor 57 tahun 2013 tentang petunjuk pelaksanaan Perda nomor 9 tahun 2012. Kalajengaken. Nah, ing tayangan saged kita pirsani perbandingan nggih, pembanding beberapa bahasa yang ada di dunia ini diambil dari tahun 1996, ada bahasa Mandarin, Spanyol, Inggris, Bengali, Hindi, Portugis, Rusia, Jepang, Jerman, Bucin, dan ke-11 itu bahasa Jawa. Ini jumlah penuturnya 75.500 juta. Semoga ini bukan berkurang, tetapi justru bertambah. Kewajiban kita meningkatkan pemakai atau penutur bahasa Jawa. Harapannya melalui KKG ini dan melalui sekolah-sekolah kita kembangkan bahasa Jawa sehingga penutur bahasa Jawa semakin meningkat. Kalajengaken. Nah, ing babagan menika sejauh mana atau di mana kedudukan bahasa Jawa terhadap bahasa nasional kita. Kita tahu bahasa nasional kita, bahasa Indonesia, menjadi bahasa resmi negara. Posisinya sebagai sarana komunikasi masyarakat yang ada di Indonesia ini, dan itu juga merupakan jati diri bangsa sebagai bahasa pengantar pendidikan dan juga pengembang kebudayaan nasional, serta digunakan juga untuk pengembangan ilmu pengetahuan dan teknologi. Sedangkan bahasa Jawa sebagai bahasa daerah merupakan kekayaan budaya nasional. Sekali lagi kekayaan budaya nasional. Nah, kalau bahasa Jawa ini ya sebagai bahasa daerah dan sebagai kekayaan budaya nasional ini tidak dipertahankan, maka kebudayaan bangsa kita juga semakin berkurang. Selain itu, bahasa Jawa sebagai bahasa daerah merupakan alat komunikasi, menyatukan ide daerah yang menggunakan kan demikian. Khususnya daerah Jawa Tengah, meluas Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa DIY, meskipun Jawa Barat mempunyai bahasa sendiri, namun suku Jawa banyak yang ada di Jawa Barat dan juga di tempat-tempat yang lain. Nah, semua ini bahasa, kalau mengapa harus dipertahankan, mengapa harus dipelajari, tujuannya karena bahasa menunjukkan bangsa dan bahasa menunjukkan karakter penuturnya. Ketinggian bahasa menunjukkan ketinggian karakter penuturnya. Lanjut. Salah jengipun, tasih babagan yuridis atau hukum dari mengapa bahasa Jawa disampaikan di sekolah-sekolah. Seperti tadi sudah saya sampaikan di atas, maka sebelum kurikulum 2013 sudah ada SK Gubernur Jawa Tengah nomor 895-5/01/2005 tentang pembelajaran bahasa Jawa wajib dilaksanakan di SD, SDLB, MI, atau SMP LB, atau MTS, SMA, SMA luar biasa, SMK maupun MA. Sekali lagi ini wajib. Nah, masih dalam hal ini, pembelajaran bahasa Jawa harus bersifat kontekstual, memanfaatkan teknologi informasi, mengembangkan metode pembelajaran yang inovatif dan kreatif, serta dapat dimulai dari varian bahasa setempat sebagai titik tolak untuk mengajarkan bahasa Jawa baku. Dimulai varian bahasa setempat sebagai titik tolak untuk mengajarkan bahasa Jawa baku. Dalam hal ini, menurut saya semua sudah jelas, tidak perlu penjelasan lebih lanjut.
Monggo, Bu Aris. Nah, sehubungan dengan undang-undang yang tadi di atas, maka ada Perda nomor 4 tahun 2012 tentang pendidikan dan Perda nomor 9 tahun 2012 tentang bahasa, sastra, dan aksara Jawa. Ini Perda Provinsi Jawa Tengah. Yang intinya, pertama, bahasa Jawa wajib diajarkan pada sekolah formal, non formal, dan informal. Wajib. Yang kedua, wajib mengembangkan, membina, dan melindungi bahasa dan sastra daerah agar tetap memenuhi kedudukan dan fungsinya dalam kehidupan bermasyarakat sesuai dengan perkembangan zaman dan agar tetap menjadi bagian dari kekayaan budaya Indonesia. Sudah sangat jelas tentang perda ini. Kalajengaken. Nah, yang ketiga, pembelajaran bahasa Jawa di sekolah perlu mengajarkan, ini berhubungan dengan materi bahasa Jawa ini. Sekali lagi, perlu mengajarkan unggah-ungguh dan bahasa Jawa sinandi untuk menanamkan nilai kesantunan, kehalusan rasa, dan budi pekerti. Kita tahu di dalam bahasa Jawa ada tataran-tataran, ya, mulai basa Jawa ngoko dan sampai kromo, mulai ngoko alus, ngoko lugu, kromo, kromo alus, kromo lugu, dan masih banyak yang lain. Ini tingkatan-tingkatannya. Perlu diajarkan unggah-ungguh dan bahasa Jawa sinandi. Sarana yang berikutnya, sarana pengembangan kearifan budaya lokal atau seni budaya Jawa. Jadi bahasa Jawa ini menjadi sarana untuk mengembangkan kearifan budaya lokal, khususnya seni budaya Jawa. Berikutnya, mengembangkan fasilitas pembelajaran khas Jawa yang dapat meningkatkan kompetensi dan keterampilan berbahasa dan bersastra Jawa. Ini hubungannya dengan materi bahasa Jawa yang harus kita ajarkan di dalam pembelajaran. Kalajengaken. Nah, salajengipun kalau mau kula aturaken bilih ditindaklanjuti kan mekaten kalian peraturan Gubernur Jawa Tengah nomor 57 tahun 2013 tentang petunjuk peraturan daerah Provinsi Jawa Tengah nomor 9 tahun 2012 tentang bahasa, sastra, dan aksara Jawa. Apakah itu? Mari kita lanjut. Yang pertama, bahasa Jawa digunakan oleh masyarakat Jawa, bahasa Jawa yang digunakan oleh masyarakat Jawa meliputi ragam ngoko maupun kromo dengan mempertimbangkan keberadaan dialek masing-masing. Ini ada dalam pasal 2. Lajeng. Pembinaan bahasa, sastra, dan aksara Jawa dilaksanakan di jalur pendidikan formal pada sekolah dasar SD, madrasah ibtidaiyah MI, sekolah dasar luar biasa SDLB, paket A, sekolah menengah pertama SMP, madrasah sanawiyah MTS, sekolah menengah pertama luar biasa SMPLB, paket B, sekolah menengah atas SMA, madrasah aliyah MA, sekolah menengah atas luar biasa SMA LB, sekolah menengah kejuruan SMK, madrasah aliyah kejuruan MAK, paket C, dan sederajat. Ini pasal 5 ayat 1. Nah, Ibu Bapak ingkang kinasih Gusti menika babagan basa Jawi ingkang sampun kaatur wonten ing perda kalian perbuk. Lajeng Bu. Nggih. Salajengipun pasal gangsal ayat kalih, pelaksanaan mata pelajaran bahasa Jawa di satuan pendidikan secara terpisah atau berdiri sendiri sebagai mata pelajaran. Dan ayat 3,
jam pelajaran bahasa Jawa dialokasikan dalam struktur kurikulum satuan pendidikan. Ayat 4, alokasi waktu pembelajaran bahasa Jawa sekurang-kurangnya 2 jam pelajaran setiap minggu pada setiap tingkatan kelas. Sekali lagi, 2 jam pelajaran setiap minggu pada setiap tingkatan kelas. Kalajengaken. Semua satuan pendidikan di Jawa Tengah wajib melaksanakan pelajaran bahasa Jawa. Ini pasal 13 ayat 1 dan ayat 2. Dalam hal sekolah mengalami kesulitan dalam pelaksanaan pelajaran bahasa Jawa yang disebabkan faktor geografis dan sosiokultural, perlu upaya pengembangan untuk mengatasi kesulitan yang dialami. Lanjut. Nah, itu tadi menika wau babagan undang-undang utawi aturan tatanan ingkang mbakenaken basa Jawi wonten ing pasinaonan khususipun ing bab menika SD. Salajengipun kados pundi implementasi mata pelajaran bahasa Jawa pada kurikulum 2013. Bagaimana penerapannya tentu tidak lepas dengan yang sudah dijelaskan wonten KKG ingkang sampun lumampah. Nggih. Wonten ing KKG ingkang sampun lumampah sampun dipun terangaken kanthi terang lan trawaca babagan kurikulum 2013. Nah, ing dinten menika samangke sekedhik ingkang sampun trawaca kala wau diterapaken wonten ing basa Jawi. Monggo. Nggih. Kita tahu di dalam ini hal yang baku adalah standar isi. Kurikulum yang menerapkan standar dalam hal bahasa Jawa pas dari semua itu. Nah, struktur kurikulum itu sendiri meliputi standar kompetensi lulusan atau sering kita sebut SD, SMP, SMA, nasional untuk SKL sikapnya menerima, menjalankan, menghargai, menghayati, mengamalkan. Kalau kita lihat di dalam kurikulum yang kita sampaikan, kita gunakan di dalam pembelajaran, pasti SKL-nya menggunakan kata kerja operasional itu. Nah, SKL sikap pribadi yang beriman, berakhlak mulia, percaya diri, dan bertanggung jawab dalam berinteraksi secara efektif dengan lingkungan sosial, alam sekitar, serta dunia dan peradabannya. Ini tidak asing. Maka saya yakin panjenengan semua sudah paham, tidak perlu penjelasan lebih lanjut. Kemudian dari segi keterampilan, menggunakan kata kerja operasional, mengamati, menanya, mencoba, menalar, menyajikan, mencipta pribadi yang berkemampuan pikir dan tindak yang produktif dan kearifan dalam ranah abstrak dan konkret. Ini hanya untuk mengingatkan kita lagi agar kita menjadi fresh kembali. Kemudian dari segi pengetahuan, kata kerja operasional yang digunakan, mengetahui, memahami, menerapkan, menganalisa, mengevaluasi, mencipta pribadi yang menguasai ilmu pengetahuan, teknologi, seni, budaya, dan berwawasan kemanusiaan, kebangsaan, kenegaraan, dan peradaban. Nah, kedudukan bahasa Jawa, mata pelajaran bahasa Jawa, dalam kurikulum 2013 mengacu pada standar kompetensi lulusan tersebut sebagaimana Permendikbud nomor 54 tahun 2013. Seperti apa? Kita lanjutkan.
ini hanya sekedar gambaran saja. Kompetensi inti meliputi sikap spiritual, sikap sosial, pengetahuan, keterampilan, dan di situ ada KD1, KD2, KD3, dan seterusnya. Terima kasih, Bu Aris. Lanjut. Sekarang, standar kompetensi lulusan di dalam bahasa Jawa atau kurikulum bahasa Jawa sebagai bagian dari kurikulum 2013, yang pertama standar sikapnya, yang bisa Bapak Ibu persani nantinya di dalam kurikulum 2013 khususnya muatan lokal bahasa Jawa. Yang pertama sikap, memiliki perilaku yang mencerminkan sikap orang beriman, berakhlak mulia, berilmu, percaya diri, dan bertanggung jawab dalam berinteraksi secara efektif dengan lingkungan. Dados wonten ing babagan menika para siswa saksampunipun kita wucal basa Jawi mestinipun lajeng gadahi sikap perilaku ingkang nggambaraken lare ingkang beriman, berakhlak mulia, berilmu, samsaya percaya diri, bertanggung jawab, lebih-lebih di dalam berinteraksi, berkomunikasi yang baik, efektif dengan lingkungan. Baik lingkungan bermain, lingkungan keluarga, lingkungan sekolah, dan lain sebagainya. Kemudian dari segi pengetahuan, SKL-nya memiliki pengetahuan faktual dan konseptual berdasarkan rasa ingin tahunya tentang ilmu pengetahuan, teknologi, seni dan budaya dalam wawasan kemanusiaan, kebangsaan, kenegaraan, dan peradaban terkait fenomena dan kejadian di lingkungan rumah, sekolah, dan tempat bermain. Memiliki pengetahuan faktual dan konseptual yang jelas sesuai dengan peruntukannya. Kemudian berhubungan dengan keterampilannya, kemampuan pikir dan tindak yang produktif dan kreatif dalam ranah abstrak dan konkret sesuai dengan yang ditugaskan kepadanya. Ini segi keterampilan, maka perlu mengajarkan juga di ini segi keterampilannya baik yang abstrak maupun yang konkret agar anak-anak ini menjadi terampil berbahasa, terampil berbicara, tapi juga terampil dalam hal yang lain tentu sesuai konteksnya yaitu bahasa Jawa. Kalajengaken. Salajengipun kompetensi inti wonten ing basa Jawi. Kelas setunggal dumugi kelas 6 menika sami. Kelas tunggal dumugi kelas 6 sami. Kalau wau kompetensi inti ingkang sepisan menerima dan menjalankan ajaran agama yang dianutnya. Dan kompetensi dasarnya menerima dan bangga akan anugerah Tuhan Yang Maha Esa berupa bahasa Jawa sebagai bahasa ibu. Sekali lagi, Bapak, ing kinasing Gusti, bahasa Jawa sebagai bahasa ibu. Bahasa yang pertama yang diajarkan kepada putra-putri kita, bahasa pengantarnya sehari-hari. Nanging kenyataannya nggih sakmenika kasunyatanipun lare-lare ugi kita asring kangelan menawi kedah ngagem basa Jawi. Limrahipun sakmenika ngaten. Nah, kersanipun boten limrah malih supados lare-lare saged basa Jawi mila dipun ajaraken, dipun ulangaken, dipun wucalaken basa Jawi wonten ing pawiyatan-pawiyatan lan menika
wajib kita piyambak ugi ing samangke saged ngagem basa Jawi kanthi lumrah malih. Mekaten. Ingkang kaping kalih, kompetensi inti kaping kalih, memiliki perilaku jujur, disiplin, tanggung jawab, santun, peduli, dan percaya diri dalam berinteraksi dengan keluarga, teman, dan guru. Ada 3 kompetensi dasar dalam kompetensi inti ini. Ingkang kaping setunggal, menunjukkan perilaku bertanggung jawab, santun, dan percaya diri dalam mengungkapkan keinginan, pendapat, menggunakan bahasa Jawa. Perilaku bertanggung jawab, santun, dan percaya diri dalam mengungkapkan keinginan dan pendapat menggunakan bahasa Jawa. Ini sangat jelas, Ibu Bapak, ya. Sampun trawoco. Kersanipun lare nggadahi tanggung jawab. Nanging mboten namung tanggung jawab, santun lan percaya diri. Menika ingkang baten. Lan mboten namung menika nanging menggunakan bahasa Jawa. Dados anggenipun rerembakan, pirembakan, mengungkapkan keinginan hati menika ngagem basa Jawi. Langkung-langkung dumateng kita para guru ugi tiyang sepuh. Dados pitakenan kita punapa putra-putra kita sampun ngagem basa Jawi, napa campuran, napa malah boten saged basa Jawi. Menika ingkang dados pitakenan kita sedaya. Mugi-mugi putra-putra kita, putra-putri Bapak Ibu wonten ing dalem anggenipun pirembagan wawan rembag kalian panjenengan, kalian kita sedaya saged ngagem basa Jawi kanthi rancak. Ingkang kaping kalih, kompetensi dasar ingkang kaping kalih, menunjukkan perilaku berbahasa yang santun yang ditunjukkan dengan ketepatan penggunaan ragam bahasa, unggah-ungguh basa, tatanan basa. Yen basa ngoko iku kanggo sapa lan sapa. Pamanipun mengaten. Basa ngoko halus tumrap sapa lan sapa. Menika unggah-ungguh lan sak lajengipun. Ingkang kaping 3, kompetensi dasar nomor 3 inggih menika menunjukkan perilaku, tindakan, dan perbuatan yang mencerminkan kepribadian Jawa. Mencerminkan kepribadian Jawa. Seperti apa? Ini yang perlu kita gali, kita kaji bersama. Mergi kathah ingkang sampun kelangan, kathah ingkang sampun kecalan, pramila kita sesarengan. Kalau piyambak bingung. Kepribadian Jawa itu seperti apa? Kadangkala sudah menjadi bingung juga. Nggih, sampun bingung mergi menapa sampun kalindes dening kepribadian sanesipun. Nanging ingkang utami nggih menika santun, sumeh, halus bahasa ngaten nggih. Menika ingkang kedah kita tanemaken supados menika dados kepribadian kita sedaya lan murid-murid kita wonten ing bebrayan agung wonten ing masyarakat. Kalajengaken. Kompetensi salajengipun mendhet menika kelas 6 nggih, semester setunggal. Mergi ngepasi kula menika guru kelas 6, mila kula mendhetipun wonten ing sanes-sanesipun samangke saged mbikak piyambak-piyambak wonten kurikulum basa Jawi. Kompetensi inti ingkang nomor 3, memahami pengetahuan faktual dan konseptual dengan cara mengamati dan mencoba, mendengar, melihat, membaca, serta menanya berdasarkan rasa ingin tahu secara kritis tentang dirinya, makhluk ciptaan Tuhan dan kegiatannya, dan benda-benda yang dijumpainya di rumah, sekolah, dan tempat bermain.
Ini kompetensi dasaripun setunggal. Memahami teks deskripsi tentang peristiwa budaya. Menawi kita tingali wonten buku-buku, nika teks deskripsi. Bab kaping memahami teks-teks wayang Gatotkaca gugur. Dados ing menika teksipun namung Gatotkaca gugur. Versi menapa kemawon saged, nanging menika babagan cerita wayang Gatotkaca gugur. Materinipun menapa benjang wonten kakaki salajengipun badhe dipun bahas ngaten, dipun rembag sesarengan. Kompetensi dasar ingkang kaping 3, memahami cerita pengalaman yang mengesankan. Ing menika saged cerita pengalaman Gamba, ugi cerita pengalaman Ningas sanes ngaten. Ingkang kadhe kaping sekawan, memahami tembang. Nah, tembang yang menika kan kathah. Tembang Jawi menika tentu ing menika tembang Jawi, boten tembang sanesipun. Tembang Jawi menika kan kathah. Wonten tembang ageng, tengahan, tembang alit utawi macapat, wonten tembang dolanan. Nah, menika benjang dipun rembag wonten KKG wedal sanes wonten ing pembahasan materi. Ingkang kawan, KI sekawan, KD salajengipun nggih. KI sekawan menika jika pengetahuan faktual dan konseptual dalam bahasa yang jelas, logis dan sistematis, yang estetis, dalam gerakan yang mencerminkan anak-anak sehat, dan dalam tingkat perilaku anak beriman dan berakhlak mulia. Ingkang kajabaraken wonten KD sekawan titik setunggal menyampaikan pendapat tentang peristiwa budaya. Masih berhubungan dengan yang KD 3.1. Kemudian KD sekawan titik kalih menanggapi nilai-nilai luhur yang terdapat dalam cerita wayang Gatotkaca gugur. KD sekawan titik 3 menuliskan dan menyajikan teks cerita pengalaman yang mengesankan. Lajeng KD sekawan titik sekawan membaca dan menulis kalimat berhuruf Jawa yang menggunakan pasangan. Ini meliputi keterampilannya. Oke. Lare-lare saged to ing pangajap saged terampil babagan menika. Babagan wicara menyampaikan pendapat. Menanggapi ini wicara nyerat ngaten. Lajeng tulis. Nah, menulis dan menyajikan teks cerita pengalaman yang mengesankan. Mestine nggih babagan menika nggih pengalaman pun pribadi. Dan lajeng membaca dan menulis kalimat berhuruf Jawa menggunakan pasangan menika kelas 6 nggih. Dados sampun ngagem pasangan. Salajengipun. Menika kalau wau semester setunggal, ingkang semester kalih KI 1 dan KI 2-nya sama. Oke. Lajeng ingkang semester kalih, semester kalih kalau wau sama semester setunggal. Ya. KI 3, nggih, nomor 3, KI 3 menika memahami pengetahuan faktual dan konseptual dengan cara mengamati dan mencoba mendengar, melihat dan membaca, serta menanya berdasarkan rasa ingin tahu secara kritis tentang dirinya, makhluk ciptaan Tuhan dan kegiatannya, dan benda-benda yang dijumpai di rumah, sekolah, dan tempat bermain sama. Tesih sami kalian ingkang wonten ngajeng. Lajeng KD-nipun menika dados wonten kalih. KD 3.1 memahami isi teks pidato tentang perpisahan kelas 6. Yes, pindah sepisahan malih menika teks pidato perpisahan kelas 6 boten sanes-sanesipun. Teks pidato kawis sesuram patrah nanging menika ingkang suwun namung babagan perpisahan kelas 6. KD 3.0 memahami teks percakapan
Dados sing menika dialog utawa wicangtenen antawisipun lare kalian rencangipun utawi lare kalian tiang asepuh saged ugi sederekipun. Nah, ngagem basa Jawi ingkang trep kalian unggah-ungguhipun. Dene KI sekawan tesih sami kalian wong ngajeng dipun perang dados 3 KD ingkang sepisan di sekawan titik setunggal menyusun dan menyajikan teks pidato tentang perpisahan kelas 6. Menika keterampilanipun damel piyambak teks pidato perpisahan. Lajeng sekawan titik kalih menulis dan menyajikan teks percakapan dengan teman sebaya atau orang tua dengan ragam dan intonasi yang tepat. Menika nulis nyerat, nyerat pacelaton antawisipun piyambakipun kalian kanca sarencang nggih teman sebaya utawi ugi saged kalian yang sepuhipun ngagem ragam dan intonasi yang tepat tondo wacanipun ngaten nggih. Lajeng KD sekawan titik 3 membaca dan menulis teks berhuruf Jawa 1 paragraf. Maos lan nulis teks berhuruf Jawa. Maos dados wonten cerita utawi teks ngagem aksara Jawi lare saged maos. Mboten namung menika nanging ugi saged nyerat. Saged ugi wonten teks ingkang ngagem aksara Latin lajeng lare nyerat ngagem basa Jawi. Syukur-syukur saged damel crita cariyos piyambak ingkang kaserat ngagem aksara Jawi ngaten. Salajengipun. Nah. Sasampunipun kita ningali enten SKL, KI dan KD sedaya wau wonten ing kurikulum lajeng dipun trapaken diimplementasikan dalam silabus ingkang sampun dipun aturaken wonten ing KKG ingkang sampun menika silabus. Menika kula namung ngaturaken contoh sakedhik babagan silabus. Mboten kathah, mboten saking kelas tunggal dumugi kelas 6, nanging kula namung mendet kelas 6 tema setunggal utawi unit setunggal. Silabus menika strukturipun ngengrenganipun mesti judulipun ngaten. Lajeng menika wonten satuan pendidikan kelas semester salajengipun kompetensi sedaya kaserat kados ingkang sampun menika namung nyonto kemawon nggih. Kula mboten damel piyambak babagan menika mergi sampun wonten. Bapak Ibu ugi saged nyonto utawi damel piyambak langkung sae. Menawi kula sagedipun menika nembe nyonto. Wonten ing tema wonten ing unit menika unit setunggal menika kompetensi dasaripun KI setunggal menerima anugerah Tuhan Yang Maha Esa berupa bahasa Jawa. Kalau wau sampun menika namung kantun mlebetaken lajeng materipun menika ing pembelajaran ing pawiyatan menika terintegrasi pada pembelajaran KI 3 dan KI 4 sami kalian kurikulum ingkang sanesipun utawi materi-materi pembelajaran sanesipun nggih. Dene penilaianipun meliputi sikap spiritual, sikap sosial yang bisa berupa observasi ngaten. Lajeng KI KD kalihipun mensyukuri anugerah Tuhan Yang Maha Esa berupa bahasa Jawa. Sebagai jati diri, sekali lagi sebagai jati diri ngaten ya. Sarana mendekatkan diri kepada Sang Pencipta, menghormati
dan menghargai ajaran agama yang dianutnya. Jadi bahasa Jawa ini selaras dengan yang lain. Jadi bentuk syukur justru di sini wonten ing mriku nggih, wonten basa Jawa menika saged-sagedipun justru boten mimpang kalian agami, boten mimpang kalian budaya. Justru bahasa Jawa sebagai sarana untuk bersyukur, semakin mendalami agama, kepercayaan melalui bahasa Jawa, karena bahasa ini anugerah Tuhan. Milo kedah kita uri-uri, apa yang diberikan Tuhan jangan dibiarkan punah, tetapi kita pelihara, kita uri-uri, kita lestarikan, dan kita syukuri. Ini bentuk syukur kita akan pemberian Tuhan. Dan ya, selanjutnya masih KD 2.2 menunjukkan perilaku bertanggung jawab, santun, dan seterusnya tadi sudah kita bahas. Nah, implementasi semua itu penerapannya terintegrasi dalam KD 3.1 dan seterusnya, juga KD 4.1 dan seterusnya. Nah, satu hal di sini, memahami teks deskripsi tentang peristiwa budaya. Terus apa? Ini materinya tadi sudah, kemudian tujuannya apa? Kita naik lagi, Bu. Naik satu dulu, minggah. Nah, langsung minggah malih. Minggah mawon. Medun apa minggah? Luasannya, nika nggih. Kompetensi dasar, indikatornya apa? Nah, materi, pembelajaran, penilaian dan sebagainya. Terus kalau wau KD 3.1 indikatoripun mengartikan kata-kata sulit yang terdapat dalam teks deskripsi tentang peristiwa budaya. Mestinipun wonten ing teks nika wonten tetembungan ingkang angel. Lah menika dipadosi tegesipun, dicari artinya, dicari maknanya. Kemudian yang berikutnya, indikator berikutnya, mengajukan dan menjawab pertanyaan tentang isi teks peristiwa budaya. Oke, mangsuli pitakonan. Terus wonten teks menika lajeng didamel pitakonan, lare mangsuli nanging ampun ngantos melenceng saking wacanipun utawi teksipun. Ingkang nomor 3, indikatoripun menentukan pokok-pokok isi teks peristiwa budaya. Menentukan isinya, informasi yang ada. Jadi teks itu berisi apa saja. Nah, wonten ing babagan menika indikator nika tasih umum sangat, mila saged dipun rinci. Anggung sae menawi dipun rinci. Menika indikator tasih umum sangat nggih. Saged dipun damel khusus rinci. Langkung sae ngaten. Indikator yang nomor sekawan, menceritakan kembali isi teks tentang peristiwa budaya ragam kromo. Dados anggenipun cerita, anggenipun nyariosaken malih menika ngagem basa Jawi kromo. Nah, babagan-babagan sanes menika kula kinten sampun cetha nggih. Mila kula mboten nerangaken langkung malih. Ingkang KD 1.1 menyampaikan pendapat tentang peristiwa budaya, menika indikatoripun menyampaikan pendapat tentang isi teks deskripsi peristiwa budaya ragam kromo. Nah, wonten menika kan keterampilan dados nggih micara utawi nyerat ngaten. Dados anggenipun ngungkapaken menika saged micara, saged ugi nyerat. Menika KD 1.1. Nah, cara menyampaikan tanggapan atau pendapat ini materinya. Bisa berupa tulisan, bisa juga lisan. Kemudian pembelajarannya, nah, peserta didik menceritakan kembali isi teks deskripsi
peristiwa budaya ragam kromo. Peserta didik menyampaikan tanggapan tentang teks deskripsi peristiwa budaya. Nah, masih tasih sami menika. Nggih. Menceritakan, menyampaikan. Nah, menceritakan bisa juga dengan tulisan, bisa juga dengan lisan. Menyampaikan tanggapan. Berarti ketika ada itu memberikan tanggapan. Mengomentari kan ngaten. Bahasa nggih. Lajeng menika saged dipun bidding ngagem unjuk kerja atau portofolio, bisa produk, bisa yang lainnya yang berhubungan dengan keterampilan. Mekaten menika babagan kurikulum basa Jawi. Nggih. Mbok bilih wonten pitakenan. Sumangga menawi kula saged mangsuli, mangke kula wangsuli. Menawi mboten Bapak Ibu ingkang langkung prana babagan menika kasuwun biyantu kawula. Matur nuwun menawi wonten pitakenan utawi tanggapan sumangga. Sumangga Bapak Ibu. Mbok bilih wonten pitakenan ngengengi kurikulum basa Jawi kasumanggaaken. Kados pundi? Kadosipun sedaya sampun jelas Pak Bani. Kok adem ayem. Menawi cekap, kalau kita mergi basa Jawi menika kurikulumipun sampun cetha dados sedaya prana. Pramila kula badhe nyekar sekedhik pikantuk nggih Bu Krista nggih. Oh, semonggo Pak Bani. Nggih. Bapak Ibu, keparenga kula nyekar ngajak panjenengan sami nguri-uri kabudayan Jawi ngaten. Luhuring budaya Jawa den leluri siang pantara ratri rinengko timen lestanto Kinaga mrih santosa saranane amangun bebuden luhur luhuring budaya bangsa dasar kuncaraning negeri. Mekaten Bapak Ibu, marut klopo digawe santen, santene dicampur karo gula Jawa. Cekap semanten kula atur kula cekap semanten, sedaya lupat nyuwun gunging pangaksama. Nuwun, matur nuwun, wekdal saya panggenan kawula aturaken malih dumateng pranata adicara inggih menika Mbak Yu kula pun Ibu Krista. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun adik kula Bapak FX Subani ingkang barik nggih. Langkung rumiyin kawula badhe matur menawi swantenipun tapas titis tetes
angler raos kawula dadosipun Pak Bani. Matur suwun, matur suwun. Menika Kaya klambi kula endus. lajeng sesak menika nggih. Kayak endus Pak Bani. Terus pundi, Pak Priyo? Kayak endus. Nek kula niku nusipun menika mboten terus. Melentus. Jalan endus. Matur suwun Pak Priyo. Pangalembaunipun. Nggih. Mugi-mugi Nggih. mangke saged tambah sae melih. Amin. Nggih. Amin, amin, amin. Derek amin kula. Matur sembah nuwun dumateng adik kula Bapak Nggih. Subani ingkang sampun kersa ambedah kurikulum basa Jawi. Kita sedaya sampun pirsa bilih basa Jawi menika tilaranipun para leluhur kados ingkang pun ngendikaaken Bapak Bani kala wau nggih. Tilaranipun para leluhur ingkang edipeni endah saha adiluhung. Pramila Bapak Ibu monggo kita sami nguri-uri nggih. Sedaya tugas kita sami ngipuk-ipuk supados basa Jawi saged tuwuh subur lan angrembaka. Mboten ical katerak budaya manca nggih. Bapak pengawas, Ibu Kepala Sekolah, saha Bapak Ibu Guru ingkang kinurmatan, sedaya rantamaning acara ing dinten menika sampun kaleksanan kanthi lancar gangsar. Pramila sakmenika minangka pribadi saha SD Kanisius Pati Setunggal ing dinten menika kajibah ngawontenaken kegiatan KKG nyuwun gunging samudra pangaksami. Mbok bilih wonten klenta klentuning atur kawula kirang tatas titis saha tetep ing ngarsanipun panjenengan sami kawula nyuwun pangapunten nggih. Sega kopat disiram santen. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Dina riyaya disuguh sambel goreng ati. Mugi kita sedaya tansah pikantuk berkahing Gusti. Ing wasana sumangga kita pungkasi adicara ing dinten menika kanthi munjuk puji syukur wonten ing ngarsaning Pangeran awit sih karenan dalem adicara ing dinten menika saged kaleksanan kanthi gangsah boten wonten alangan setunggal menapa. Monggo kita sami asesanti. Rahayu ingkang sami pinanggih widodo nir ing sarikala. Suradira jayaningrat lebur dening pangastuti. Nuwun, nuwun, nuwun. Kita foto dulu. Semua aktifkan kamera nggih. Nyuwun aktifkan kamera sedaya. Kita foto dulu. Bu Prita Alfiani, Bu Piata juga belum. Ibu Sevanya, Ibu Endang, Al-Asar, Al-Asar, Bu Siwi Utami, Ibu Siwi, monggo. Valen, Harba, Bu Endang, Bu Monik, dipanggil. Bu Monik, Bu Yuni, monggo ingkang dereng bika kameranipun dipun bika. Ibu Vera, SD Kanisius Pati belum, ya? Ya. Ibu Vera belum? Ya, terima kasih Bu Arum, Ibu Bu Endang, Bu Sevanya, monggo. Nyalakan dulu. Ibu Valentin, Bu Titin, Bu Mentari Wulan, Bu Nur Allah. ya, dinyalakan. Terima kasih.
Satu, slide kedua, 1, 2, 3. Ya. Sampun matur sembah nuwun sedaya. Ya. Bu, sama-sama nggih. Ya, nggih matur sembah nuwun sedaya pinanggih malih benjang. Matur suwun Bapak Ibu sedaya. Terima kasih. Sugeng pinanggih sanes wedal. Matur nuwun sugeng pinanggih sanes wedal malih. Nuwun Kak Bani, Bu Krista. Sami-sami. Sami-sami Bu. Dadah. Sukses. Nggih. Sukses, Pak. Absennya wis di copy.